Oke, balik maneh nang ngene podcast BNN. Bagian ngomong-ngomong Ngomong-ngomong. bareng aku Oni Dan aku Black and Dash. iki moro-moro nonton Moro. boker. Sing awalnya dilarang duduk boleh longgo ya. Silahkan duduk harusnya. Iya, silakan duduk Tapi iki BNN. Oke. Ayo jangan dibajak dah. Tapi agenda kan memang Iya, gantian. Soalnya gantian. kemarin aku ambil sinyo sih. Iya. Ya, ini main nang silang. Iya, yang sunat. Safari podcast. Saiki Tapi kalau tayangnya di sini iki. Oh, cepet iki, cepet iki. Cepet iki. Cepet iki. yo gantian saiki diculik saiki. Iya, iya. Ya, asline cepet pola tukang edit males. Moro ditayan ngono. Ya apa ya? Ya kabarnya. Gak apa ya suara-suara. Gak masalah. Masalah. Musiknya Aman. aman ya. Aman. Memang ngono. Iya. Terus chaos vibes e. Yo. Seperti Warung kondisi banget yo. tuh, Baru. Seperti kondisi kita, berdasarkan apa Sony chaos. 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 Karena kita suka kekacauan. Wah. Iya Rainan di Black. Ada rezeki. Yes. Gimana kabarnya, Ya apa ya bocah? Yes. Semenjak perang dagang Amerika ini. Waduh, iki. Lanjut iki Nah, itu yang kita inginkan. sistem perekonomian Iya. pas untuk Cina ini. Ya, secara makro tidak baik-baik saja. Ah. Dan makro itu pasti berdampak ke mikro ya. Mikro, Ya, pasti. ya itu ya pasti lebih apa ya? Lagi resah sekarang ini. Resah. Apa iki? Nah, ini Apa iki? keresahan. Mungkin Keresahan iki. memang BNN tepatnya keresahan. keresahan. Yo apa yo? Pasti kondisi ekonomi global itu pasti ngaruh nang daya beli masyarakat, minat beli masyarakat. Itu juga pasti kok ngaruh nang kaya daya beli merchandise, Oh, iya. Wah, yo daya benar. beli tiket konser, Iya. minat konsumsi Yanti dulu. entertainment. Yanti sih. Ini pesanan saya ya tadi ya Mas ya. Iya. Oke, Terima kasih. Terima kasih. Minum Oke. dulu, bayar Iya. dulu. Becek Ah, Andre. cus, kota Iya. ini cuk. Oke lur. Sedat popai. Ana pompane padahal. Gue frame oleh Mas. Emang ya ngono. Cepet tak terus tuku maneh. Yo Oh, ternyata ini. Bisa aja ya main. Espressonya kurang. Espressonya kurang. Iya, saya bilang. Oh, boleh. Wis kadung tak udah Mas. Kau ya. Iya ya, iku ngaruh berarti ya nang ngene. Iya lah, pasti. Industri kreatif. Industri juga pasti. kan. Iya, Musik iku. bener. Dan juga euforia yang juga berpengaruh memang. Ngaruh. Apa ya? Tren bergeser, internet semakin masif, pertukaran informasi semakin cepat. Banyak sekali lah yang apa ya? Yang menjadi kalau dibilang PR ya PR, dibilang jadi keresahan ya keresahan. banget. Ya, pasti. Sik kita mau dilakoni ae lah. Yoi. Sik, tapi iki untuk awal kita bahasnya apa iki dilarang duduk dhisik kayak. Nah, ya. Soalnya Karena Cak Boger iki salah satu orang. Kayak ngomong satu-satunya enggak kan? Ya. Karena ada duduk iki. teman-teman yang lain. Iya. Ada teman yang lain. Salah satu orang dibalik dilarang. Sik, dilarang duduk iki awalnya ya opo? Karena ben kan gigs yo. Ya niku gigs. Iya kan? Ya gigs. Terus kok moro-moro iki di tahun berapa aku gak iki moro-moro beralih nang ini media. Media. Ya, terus saya tadi podcast. Kasih podcastan. Nah, terus wingi tadi dokumenter wedding. Enggak, tapi memang kan jenenge dilarang duduk. Lah wedding kan saiki standing. Iya. Kabeh kan. Oh iya, Oke. prasmanan soalnya ya. Iya. Prasmanan. Yo. Iki pengen cerita teko sing bener-bener awal apa sing apa Transisinya iki lho. transisine. Transisi. Karena Transisine iku gara-gara yo iki kan acara 2015 tuh. Acara pertama oh ya acara pertama. 2015 April lah gak salah. Wah, hampir satu. Iya, bulan April ya bisa nih. Iya tadi dilarang duduk iku Aries. Nah, Cang. Percaya Ya. iya. Sial. Sial ya Allah. Aries, bener. Terus Dan
Dia iku berarti Gen Z berarti. 2015 itu Gen Z gak sih? 2015 Gen Z. Iya. Yo. Gaji banget malah. Nah, Nah, jadi Eh, tahun ini kita 1 dekade. yo satu dekade bener yo, satu Satu dekade. dekade. Kayak Bener, setahun, ya. kayak setahun nambahan kakak berarti yo. Kakak itu tahun biru 2014. 2014. Satu dekade lebih bisa. Sebelas tahun. Iya. Apa zodiaknya? Merkurius kayak. Waduh. Uranus. Uranus. Oh, tonnya. Uranus tangi Mobile Legend. Pak. Anu sih, roda-roda kejawab ya. Tadi wetos. Oh, Gak ulang tahun ya. Gak ulang tahun. Kerajaan, Kerajaan. kerajaan pasar. Oh benar. Ya. Apa ini? Apa ini? Oh, sampe masih kesinggung bareng. Ya nanti 2015 iku gak acara. Kan memang niat awalnya iki aku ingin membuka ruang apa yo? Aku ingin membuka potensi audiens sebesar-besarnya. Ya. Singkat cerita kan, ya intinya kan aku pengen bikin apa ya? Pengen bikin satu platform sing arek-arek iku iso mendapat atensi sing potensinya itu tidak terbatas. Oke. Oh ya. Kayak lek misale awak dhewe manggung nang satu tempat yang kapasitasnya 1.000 orang, ya wis penontonnya 1.000. Oke. Tapi lek modele nang internet kan gak terbatas. Gak terbatas. Iya bener. Iso 2.000, iso 5.000, Ya, iso kan iso- fake asli cilik. Iya. Nah, jadi akhirnya wajib wis iki tak upload nang internet. Oke. Nah, jadi aku tak upload nang semua media sosial pada waktu itu Instagram sih. Oh, Instagram Iya, lagi Instagram, hype ya. Iya. Sing acara pertama, sing acara kedua itu YouTube toh. Loh, ket awal aku wis YouTube. Oh YouTube bisa. Iya, YouTube cuman YouTube itu gawe video live performance nih. Oh. Nah, sisa-sisa footage, dokumentasi, foto-foto segala macam kan iki kudu ono tempatnya emang Tempatnya, kayak gini ya. Iya. Ya wis tak delete nang Instagram, ambek fanpage Facebook. Fanpage. Oh iya saat itu sih. Nah, terus ternyata lumayan oleh atensi teko arek-arek, kocok-kocok. Nah, ono follower aku mikir iki lek mek tak gawe upload ngene-ngene tok kok eman. Oh, oke. Nah, akhirnya ono koncoku rilis album, tak promokno, tak postingno. Terus ono koncoku gawe acara, gini tak postno. Ngono. Aku gak mikir iki bakal dadi media Media. partner apa kok gak Oh. mikir. Karena sing ono nang kepalaku tujuanku gawe dilarang duduk kan Atensi mau. iya supaya arek-arek iki oleh apa potensi audiens yang tidak terbatas. Oh. Jadi wis kene ayo kene tak postinge, tak upload ngono ae sih asline asik-asikan. Ternyata jadi media cuk. Iso iki kan Seru. Nah, kesel asline. Karena iya cuk, lah cuk ngerti ngene kan kata jenenge dilarang duduk cuk. Sing welek cuk jenenge cuk. Gimnasisan yo. Iya gimnasisan yo. Karo tak jenenge sing apik cuk. Kayak misalkan Ahmad Baikuni ta. Cuk jeneng media dilarang duduk cuk tapi wis kadung ya. Tapi kan akhirnya dari situ kan apa jadi ciri khas Cak. Ya, Akhirnya kan iso jadi nama baru podcastnya Setakan. kayak ono unike lah sekiranya yo. Iya. Kan soalnya kan podcast saya kan jenenge kan beku yo sangar-sangar lah hitungannya lah. Podcast iki lah sangar podcast ini tapi Apa dilarang musik-musik berisik. ngono. Yo, Adewe. Iya kok. berisik ta opo. Kon ngerti logone dilarang duduk iku lah. Iki ya ngene ya. Iya. Iki ngerti iki aku awalnya gawe ya. Ya apa? Kan biyen kan usum oh iya biyen iku Twitter bisa. Oh iya iya. Twitter, Instagram, Facebook lah. Biyen iku ning Instagram ambek Twitter lek. Kene kate misal aku ngepromokno arek-arek, misale ngepromono RKK. Nah, Yo. @RKK Noise lah. Jadi selalu ono @ lagi asline iku aku nulis @ tak dadino objek gambar terus tak plesetno iki asline @ iki. iya bener iya koyo iya. Iki Tapi jujur yo karena yo iki bukan karena semangat kedaerahan pinggiran yo. Iya. Kayak lu gune dumeng yo. Mas, Tinggal lu gini. Iya bukan dong. Oh karo emang ya iku jadi dumeng iku ya apa ya jelasno yo. iya anakku dhewe ya bingung. Mungkin Aku bisa dhewe bingung. iku apa? Aku lek Perkumpulan. aku lek ngomong Komunitas, komunitas ya. komunitas. Komunitas apa sih? Ah, iku sing enggak Iku sing sampai saiki iku tanda tanya Iya, tanda gangster tanya. bukan. Terus Apa yo? Iku arek keren wilayah pesisir lah. heeh. Kegiatan Main apa nasib. mereka?
apa ya? Bedel knalpot tuh. Bedel knalpot. Karo aku Iya, aku Ambek dewe yo. semiran rambut tuh ya. Tapi aku tahu itu memang perkumpulan, tapi untuk kayak lebih detailnya perkumpulan Iya, apa iku nggak tahu. Tapi karena ono karena oh itu Soalnya cukup memang itu masif dan daerahku besar. dewe Iya. soalnya. oh Nah, Itu daerah cukup dewe. masif karena daerah utara berarti. Yo. Parah, heeh. Ojo nggawa wilayah Cak, sampean kena. Kan dia ngomong daerah. Iya, Utara. Gak apa-apa ya. Oh, aku aja dari utara, jalur utara. Iya sih. Isiku. Jadi ki asline tulisan at iki lho. At, Ya, ya memang. terus tak tracing dari image, Nah, terus Terus ditambahi. tak plesetno tak delok-delok. Tulisan at iku kok koyo ndase arek. Terus tak kei awak. Tak kei awak. Oh, terus kayak sikil Tak ya. iya, tak kei awak sikil terus kayak gambar wong kate longgo gak sih? Iya. Iya, iya. Nah, muai. Kok ate koyo F. Asline mek ngono. Iya. Kan lu gak tau sadar lah iku Ed. Iya. Padahal Tambiro. Anjene kudu ngono, lek sampe wong sadar iku at lak ketok gak iso desain. Maksudnya ketok koyo cuk iki desainere cek males e. At ngene tok lho gone. Tapi justru karena iki ro, dadi ono unike ya. Dadi Iya. pokok iku oh ternyata dari hal-hal simpel iso dadi hal sing kreatif. Kreatif. Nah. Ya lebih tepatnya karena aku gak iso gambar. Ya, karena Gak daripada sih, mikir ruwet ngono saiki yo. Ah. Kacakno hal sing simpel iso diplesetno ya tidak. Ya, ya situ. Nah, seiring perkembangannya Cak, yang Ah. dulu gigs terus mari ngono jadi media promosi kan, promosi Ya, teman-teman. Terus akhirnya programnya dilarang duduk sekarang udah banyak kayak iki. Apa aja? Ada. Dan Saiki iku akan bikin apa lagi? Ini Ah. jelas sama Saiki nih kayak menang hari lek ini. ngomongno program yo. Lek ngomongno program, biyen iku aku gak iki cerita yo, cerita. Cek dawa podcast. Iya, Iya. iya rek. Rom jam. Jadi Oh, mungkin gur teko sing podcast paling suwe ya. jadi Gitu. awalnya itu gak mlebu iki suara-suara ngene. Ya gak ya gak. Nah, apa? Oh ya, oke oke. Jadi biyen iku awal-awal aku promo arek-arek iku wis gak ate jeneng program. Oke. Ya wis apa artwork RKK misalnya RKK rilis lagu, ndi artworkmu? Iki posting kadang ono ya artwork Mas, ndi raimu ngene. Fotone maksudnya. Oh iya. Fotone arek-arek. Iya iya iya. Aku tadi gak ono jeneng programe apa-apa ngono gak ono. Terus biyen iku liputan niku juga apa gak ono jeneng-jenenge apa ngono gak ono wis diawur ae. Berantakan ae yo. Iya. Lah biyen iku juga gak ono time. Ono time, aku ijenan arek-arek iku koyo apa ya sifatnya iku karena aku gak dari awal kan gak meniatkan iki menjadi media. Media. Jadi aku yo gak gawe koyo struktur organisasi Iya, perkumpulan tau ngono gak. gak ono wis. Jadi arek-arek datang dan pergi. Iya biasa. Ibaratnya gini. Oh ya wis aku lagi free, ayo tak rewangi Cak. Engko Iya, hari iya. ngale ya kuwi. Nah, iya, lah iku aku mlaku ijenan tuh. Nah, terus yo ono beberapa arek sing ngewangi di awal-awal yo koyo arek-arek SAP iku ngewangi, kok Sanchez kene ngewangi. Toyo The Class Oh ya. Nah, Yo. Doyo iku wis mulai ono keresahan koyo tapi sik ragu-ragu ya. Maksudnya iki antara tak temeni apa enggak, apa ya. Sik bimbang. Terus ngobrol-ngobrol ambek arek-arek yo. Oh iki kate diseriusi apa ya apa ya. Kok intine sik bimbang terus Doyo iku usul dikei jeneng iki lho programe Monga-monga. Oh ya ngomong. Biyen iku jenenge Monga-monga. Iya. Oh iku artine ngono. Monga-monga iku sik anget. Sik anget. Dadi koyo berita-berita sing Iya. sik anget ngono Sik lho. anget, ya. Nah, Dipangani modele koyo kepanasan. iya. Nah terus liputan jenenge apa? Apa ya? Haru cuk. Liputan wis. Jadi liputannya jenenge apa ya liputan. Males mikir cuk. Nah terus iku sik apa ya? Transisi yo iku. Mesti antara iki iya serius ta. Iya, lah kene iku Isek-isek ae. gawe jeneng monga-monga iku cukup suwe. Cukup suwe. Iku wis diewangi wis mulai berdatangan iya volunteer yang dia iki. Jadi arek-arek iku moro-moro teko aja ewangi ngene. Aku pertama kok apa ya? Ya gak apa sih, tapi
Aku iso ngekei kon opo cuk maksudnya untung gawe kon opo. Lah iki salah siji iki arek iki Dino iki. Nah iki apa cak ayo tak ewangi ngene. Nah terus iku wis mulai ngena tuh ono sing disenno, ono sing ngene tadi wis gak ijenan aku. Heeh. Terus gak suwi ono maneh. Iki Evan iku ceritane dia iku wis suwe kan apa off teko on dunia permusikan. Wis kan. Sakjane dia iku wis bener dalane. Mahasiswa sarjana wis bener. Wis bener. Tapi embuk kok iso nyemplung rene maneh. Wis bener asline dalane dhek iku sebagai mahasiswa apa sebagai sarjana. Iya. Malah penjerumuskan gitu Malah ya. cemplung Iya, malahan. Cuk. Jadi saya pengen kembali berkarya, Karya. tapi bingung karena udah nggak punya band, terus dan lain sebagainya. Tapi dia itu suka nulis. Dia kan, Yo, yo. dia kan sarjana sastra Inggris. Dia suka nulis, bla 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 bla. Dia bilang bercita-cita ingin menjadi jurnalis musik. Ya aku nawari. Oh emang ngono aku wae lek ngono. Yo. Iki sarana lah itu. Iya, wis iki gawe-gawean maksudnya iku Gawe belajar lah. Iya. belajar, ya sembarang sih kon kate gawe dhewe gak apa-apa, cuman lek kon pengen ngewangi aku ya ayo. Wis intine ngono lah aku lali detail ya apa pokoke intine Evan iku saile aku sing ngejar. Nah, terus ya wis mlebu Evan. Terus aku, Tino, Evan apa jenenge Tino iku sempet ngejak drummer Tombro. Yo, tapi Tombro bagian iki mbiyen iku apa jenenge ngedit video. Sempet ono sempet ono kan biyen sempet sebelum silakan itu kan aku sempet ono podcast jenenge Dilarang Gosip. Oh iya. Nah, tapi dulu to Tombro iku. Nah, iku jadi setiap kali Dilarang Duduk nongkrong iki ku awak dhewe iku guyonane kene iku memang ya apa ya ajur arek-arek iki rusak asline rusak arek-arek iki. Ternyata kita Guyonane gak sendiri ya. Kita gak sendiri Kita ya. gak sendiri. enggak guyonane iku lek dikonsumsi ambek publik iku sebenere yo apa ya wis guyonan-guyonan kotor, guyonan-guyonan kempro. Ya apa sih arek lanang lek cangkruk. Ya pastilah iku ya. Pasti Ya. guyonan-guyonan botek. Pasti ngene pasti. Kamu punya nang kene ngomong BF ngono gak apa-apa. Iya. Terus kaya yes kayak jeneng bandmu lah. Raimu kok kontolku lah. Nah, jadi kita tuh karena sering guyonan kayak kono dan merasa dilarang. Nah, pada saat itu aku tuh juga masih tidak terlalu menganggap Dilarang Duduk itu serius. Pasti saat itu. Tapi Aku turun transisi itu ya. jadi kayak ya kayak jariku mau lho, aku bingung iki ku temenan ta iki ku kate digedhekno. Kate Digenahno. digenahno. Karena yo jenenge Dilarang Duduk cuk. Padahal wis ono arek tapi sik modele sik transisi Iya. berarti. Iya, aku sih dalam hatiku iku sebenarnya sih ragu. Timbang. Iki ku kate dadi apa sih? Maksudnya iku iki ku asline kate dadi apa? Kate digonang di iki ku entitas kok opo sih? Itu sih bingung aku. Padahal wis jalan berapa tahun. Iya. Wis. Cuman kan yo dilakoni kan gak ngerasa karena ngene bedino yo begecekan, Iya. guyonan, terus disambi ngeband, sambi macem-macem. Tadi Dilarang Duduk iki ku sebenarnya proyekku sing paling Dikesampingkan. iya karena utamanya kan yo Tikam. Terus Oh iya saat itu Tikam ya. iya Tikam. Tikam lebih dulu dari Dilarang Duduk kan. Iya Tikam kan 2013. 2013. Nah, terus juga apa namanya bikin acara lah. Aku bikin acara itu juga pakai nama Dilarang Duduk karena aku bingung tak jenengi apa ya komunitas aku gak duwe. Iya. Iku. Nah, terus aku mbiyen iku ya karena guyonan-guyonanku kayak ngono. Biyen iku nyeletuk aku. Aku duwe ide. Duwe ide. Jenenge aja omong-omongan. Iki kurang sangar iku. Andi, sepo. Oh iya sing Seputar info dong. Seputar info dong. Kok iso kepikiran nih. Ya wis guyonan ambek arek, guyonan biasa, Cuk.
Terus ono meneh program tapi gak sepiro mlaku ya. Heeh. Iku program iku munculnya pada saat pandemi. Heeh. Heeh. Karena tidak bisa bertemu secara langsung. Jadi aku bikin konten dari rumah apa ya enake. Karena berita-berita yang masuk pada waktu itu sepi waktu pandemi. Mungkin karena teman-teman juga lagi nggak produktif ya. Yo, Ah, pandemi. iya. Heeh. Jadi nggak sebanyak dulu. Akhirnya aku nyoba lah gawe interview tapi lewat WA. Nah, iku cuman jalan pas pandemi tok, Nan. Saiki wis gak lanjut. Jeneng programnya Pacol. Astagfirullah. Pacot online. Bacot online. Bacot Bacot online. online. Soalnya online lewat WA. Iya. Jadi iku cuman aku ngobrol sama sapa nang WA, tak screenshot wis ngono tok. Wis dadi konten. Effortless ya. Ngobrol-ngobrol sama Oni misalnya ya. Kang Oni. Ah. Kang, ini. Minimal di copy ya. Di screenshot. Kayak. Iso. Jadi apa jeneng programnya iku kusru-kusru. Bacol, sepong ngono iku. Sampai akhirnya suatu hari, jadi waktu itu kan akhirnya rame lagi setelah pandemi. Ya 2021 itu udah rame lagi sih. udah rame. 2020 tok iku sepi masuk press kit dulu. 2021 iku rame maneh. Nah, selama iki press kit sing mlebu nang aku kan wis arek dhewe ya kan. Iya. Kanca-kanca dhewe ya wis ngerti lah guyonanku kaya apa. Iya. Sampai suatu hari press kit yang masuk itu mulai nasional. Terus Rizky Febian, terus sapa jenenge Barili Kemahua. Iya, jadi mulai nasional. Tapi aku lali lek jeneng pusat pong, Cuk. Jadi tak proses ae, Cuk. Tak proses, nulis, tak kirim nang Tino, kalang. Dan aku nggak pernah lihat karena sing postingan Evan ya. Tak delok. Sampai suatu hari ono artis wedok ngirim Jangan disebutkan namanya. ngirim press kit Iya. nang aku koncone arek-arek Oh, koncone arek. arek-arek ngirim press kit nang aku ya wis diproses seperti biasa. Nah kebetulan aku nonton lewat nang berandaku kalau gambar arek wedok tulisan ndukure sepong. Wancuk. Apa ini? Wow, what the fuck, boy. Wancuk. Anda akhirnya Kayak merasakan salah, ya. iya. Kayak Merasakan salah. ya. Salah. Apa ini? Salah kita Salah ini. Kata tak teh. Tapi Kado. iki beritae konco arek-arek. Iya. Dan sing bersangkutan gak apa-apa. Oh ya. Malah weh. seneng. Yo karo. Karo. Maksudnya tidak protes. Tidak Enggak protes. protes. Ya. Tidak protes dan Tapi Sogo sungkan sih, Jak. Nek gak protes iku, Jak. iya tapi aku berasumsi ngene pada waktu itu. Awakmu ngirim berita nang dilarang tutup mosok yo gak ndelok mediaku kaya apa. Nah, Ya kan? Nah, mediaku kontennya ya ngono iku. Ngono iku. ah. Lek kon ngirim nang aku yo pasti kan treatmentnya kurang lebih ya kaya Ngono. ngono. Ya. Nah, pada waktu itu aku berasumsi ngono. Ya wis lah. Tak jarno lah. Karena ya wis ya iku mau dalam bentuk itu koyo kesekian. Iya. Jadi gak terlalu tak pikir. Ya wis sambil berjalan aja lah. Sambil berjalan sampai suatu hari aku risih-risih dhewe. Jangkrik kok merasa bersalah. Suwi-suwi karena sing mlebu iku wae cuk arek Iya. wedok. Kan ya sing Iya, kena sisan. Iya, suwi-suwi iku kok teko kalangan musik pop, jazz, Heeh. arek-arek sing gak kenal aku. Iki koyoke wayahe kan. Iya, wayahe Iya. itu konsep. Gak iso iki terus no iki. Iki lek koyo ngene terus sepertinya yo gak pantes juga ngono. Yo, Hmm. gak pantes. Akhirnya tak ganti saiki jenenge iku outlaw. Outlaw. Saiki jenenge Oke. outlaw terus liputan iku saiki jenenge reportas. Nggih basa endi? Wah, cetak. Sing duwe ide Iya, reportas iku arek iku. Lek gak salah gawe basa suku Inka apa suku Maya ta suku endi lali ya? Pantai Gading enak. Pantai Gading. Lali aku. Boleh stroke. Ghana. Ali ya. Paesiet. Oh tulisannya ku report TAZH ngono iku lah. Basa-basa ngono iku. Nah, siku. Aku Iku mulai- aku iku- urun jeneng outlet to.
iku akhirnya mulai apa sampean ngerasa oh iya iki memang akhirnya serius ngono kan. Bener. Nah, itu juga asli nih. Dulu gara-gara tadi aku itu ke-trigger arek-arek asli. Iya. Maksudnya iku lingkungan iku sing Lingkungan, membuat iya. aku itu akhirnya merasa harus kayak iki layak untuk diseriusi. Ngono lho. Oke. Karena ngene. Iki founder-e kan aku, Heeh. ya kan. Founder-e aku. Terus ono Tino sing meluangkan waktune untuk dilarang duduk. Bener. Evan Evan. juga. Evan juga ngejak koncoe Majid ya. Oh iya, Majid itu Majid. masuk per 2023. Majid itu lali aku. 2022 atau 2023 ya Majid itu lali aku. Jadi intinya sudah ada orang yang bertahan bertahun-tahun. Dan mengeluarkan effort sing wah Iya, dan Evan itu menurutku Evan sih sing paling iki karena dia Paling iku sih. Kayak serius deh ya. serius karena dia memang punya mimpi yang cukup kuat untuk menjadi jurnalis. Jadi dia sing selalu nge-follow up aku. Selalu nge-follow up aku, selalu mengajak diskusi, selalu ngajak ngene lah. Iya sih. Ngerti dhewe kan aku arek koyo opo? Aku kan arek sing tidak punya ambisi sama sekali kali. Iya. Ya kan? Iya, wis ah. Aku iki aku ku tipe wong sing koyo aku ya apa ya jelasno nih. Aku mikir ngene. Awak dhewe oh biasanya sing mbok uber nang dunya Iya. iki. Nah, aku iku sing tipe-tipe ya ngono. kayak wis lakopono ilah. Iya, karena aku ngerasa koyo nguber kekayaan dipikir-pikir engko lek wis oke yo. Kate lapo. Kate lapo. Kate lapo. Maksudku enggak ngerti. Nang aku koyo bukan sesuatu sing Mewah. Iya sing yo Spesial. dikai yo alhamdulillah. Iya. Tapi gak juga gak apa-apa ngono lho. Iya. Terus Kang efek. iya, Efek. misalnya pengen terkenal, reputasi misalnya. Dipikir-pikir juga lah apa aku lebih seneng nang omah. Lebih seneng nang omah maca buku, nonton film, ngopi, ngono iku ngopi nang omah. Jadi aku tipe orang yang seperti itu, gak duwe ambisi karena aku berpikir sebenarnya mereka juga udah tahu loh sebenarnya. Iya. Kayak Evan, Tino Majid kan sering berinteraksi sama aku kan. Aku duwe mungkin iki kalimat sing paling mewakili yo. Sampean mengejar kekayaan. Yo. Tiwas sampean mengejar kekayaan mati mari dong. Iya. Karena umur juga ada sing ngeru, makanya aku selu. Seluruh. Tapi kalau mari take podcast iki aku mati juga gak apa-apa. Aduh bosok iku. Lah iya beneran gak apa-apa. Iya, Karena aku Ya bener sih iya. Iya, Iya, secara apa sih, logik iya. bedone aku mati engko, mati meneh, mati lusa, mati. Iya. Karena aku berpikir, alah urip Yang ngene-ngene ya. Ayo. maksudnya apa ya? Ya iki jangan mentah-mentah ya. Iya. Iya. Urip suwe nambah dosa tok kali. Ah bener, iya. Ya kan? Aku sing ngono. Dan ojo ya. Ade butuh rasa sing akeh. Ojo sih ta. Jadi aku iku Ono gokon-gokon sing perlu di. kan aku iku enggak terlalu mengejar karena apa? Dewas ngoyong-ngoyong wajar sampai nyekut kanan kiri. Wah. Menyakiti kanan kiri sampai nganu terus tiwas kayak ngono ya wis ngoyo menghalalkan segala cara mati. Wis ngoyo Jadi apa poinnya ngono lho. menghalalkan segala cara, tetep gak diampuni ambek skena. Kan iku. Jadi Aku nyablon ae, Lur. jadi iku sing ning kepalaku. Iya. Jadi akhirnya aku iku bukan tipe-tipe orang yang kayak Tapi mungkin punya ya. ambisi ngono lho. Nah, si Evan. iki sing Nah, heeh. Nah, banget. Evan punya iya. Evan Suwi-suwi kuat, Evan. suwi-suwi aku iku dadi koyo Terpengaruh. gak enak ambek arek-arek iki kan. Terus Heeh. koyo iki memang Harus iki. Nah, serius ya. Ya setidaknya itu aku mensupport mimpi dari yang Teman-teman. teman-temanku, timku dan ini juga. Jadi band-band yang ngirim press kit itu ternyata mereka ketunggu, Cuk. Padahal selama iki aku mengira di posting dilarang duduk ae ngono lho. Tapi ternyata dhek iku ngenteni, Cuk. Iya, Cak. Jadi selama semenjak ono podcast silakan duduk, kan akeh sing dateng ya. Nah, Akeh arek sing teko. Takut, Mas aku pernah ngirim press kit lho yang dilarang duduk. Aku cuk iya ta. Kok gak bayang kok sampe takon kene iki. Yo. Kok gak posting. Jadi aku kok ngerasa
Dan iku akeh sing takon ngono. So dinteni ya ternyata ya. Cara bukan hanya ini yo. Iya. Beberapa dari orang yang pernah ngobrol sama aku. Iya. Coba maksudnya coba kirim resikan dilarang lucu lo bla bla bla. Ceng ini. Gak di pos-pos Mas On. Aku lali sop wae, Lah yo. gak di Jadi pos-pos Mas On. ternyata iku dinteni yo. Aku harer itu. Tak kira iku arek-arek iku alas kayak anu ae lah. Listing ae. Iya. Ternyata tadi orang itu. Aku nah itu akhirnya Susi kan yo sungkan ya. Oh, suka. Sungkan jadi iya. akhirnya ya sudah coba aku meluangkan waktu lebih Lebih banyak. lebih banyak. Akhirnya situ aku mulai 2024 kemarin. Iya podcast. 9 tahun ya baru aku sadar ya berarti yo. Iya yo. Akhirnya aku mulai bikin website. Oh sudah yo. Sudah iki oh gak ono tulisan gini. Dilarangduduk.com. Ada website dilarangduduk.com. Iku ono website tujuannya supaya lek kene iku Google tentang arek-arek iku metu. Iya bener. Selama ini kan lek ngetik nang Google tentang bene arek-arek iku gak ono. Ono. Yo, Karena ono emek nang Instagram. Yo, Instagram. iku sing dialami ambek aku mbek sinyu Mas Rio. Oh. Goleki riset piye ngene kangen Kangen nang Google ya. Kangen. Makanya aku pada waktu itu Oke. bikin website. Tadi mulai tak niati Nah. merogoh kocek pribadi. Wah. Merogoh kocek pribadi. Gak apa-apa. Mulai effort. Mulai effort. Yo gak kocek pribadi juga sih. Maksudnya kebantu ambek kan aku ono jenenge insting nah. Insting kreatif. Insting Creative Lab tadi Insting Creative Lab iku aku ngelumpukno arek-arek yang memiliki soft skill tertentu, kita berkumpul Bikin untuk sesuatu. ya untuk cari klien. Heeh. Kliennya digarap. Duitnya kayak bandani dilarang dulu. Oke. Kayak bandani Oke. pekerja. Ah, Apa ah, pergerakan kita. pergerakan, Karena iya. pergerakan butuh biaya. Pasti. Ben Jadi- gak gawe duit di Iya, kayak acara retrum wingi iku nggak duwe teko kono. isi. Terus aku tuku alat-alat gawe dilarang duduk. produksi. Iya, tuku lighting, Ah. tuku memory card, baterai, kamera segala macam. Iku teko kono. Website, iku teko kono. Google Drive, iku teko kono. Emailnya kan unlimited. Biyen iku emailnya kebek, Cuk. Jadi arek iku ngirim email nang dilarang duduk iku ketolak karena kebek emailnya. Info ge. Nah, iku aku baru sadar lek emailnya kebek. Iku setelah beberapa bulan. Tak delok. Perasaan iki wis tak waca deh wingi. Oh, belakangan kok sepi yo email. Ternyata ono sing ngomong nang aku, "Mas, apa lo ngirim nang dilarang gitu kok gak iso yo?" Tulisannya opo di screenshot tapi deh. Ditolak. Itu Tak delok. Oh, ternyata email gue kebek. Aku baru ngerti email iso kebek. Ya, Untuk nyu. Kita juga sama kan. Tapi ini Cak, aku koyoke ketika sampean ngomong apa lek ngarani arek-arek iku ro, lek aku itu tidak punya ambisi. Tapi apa kok sih maksudnya iku koyo Evan cek antusias sih. Sebenarnya karena gini Cak. Sampean mungkin terlihat tidak punya ambisi ya. Dan memang sampean tidak punya ambisi. Tapi ketika ade ngobrol, ade lu ngobrol pertama kali kan nang ngene sing CDI Masjid Agung itu. Oke. Nah, gini. Kita musik studio. Ketika aku ngobrol pertama kali sampean, Lu tahun piro ya? 2013 paling. Jamane kandang sapi record ya. Iya, Apa sadurunge? Gak sak Bandit primitif. Iya, Cuk. Iya. Nah, Bandit primitif suwe. iku Iku lek gak salah sampean sik TK ya iki. wah. Lali Saya ya. gurung tatuan sih. Sia-sia. Nah, ketika ada ngobrol pertama kali ku sampean apa yo? Ya mungkin aku sak ngomong kudu buku sampean yo. Karena Iya, aku seneng banget. pengetahuan sampean sing luas iku mau akhirnya sebenarnya arek-arek iku akhirnya termotivasi dengan makanya seneng sharing ambek sampean karena sampean pengetahuannya lebih luas. Iya apa ya Cak yo? Ya apa ya Cak yo? Karena aku ngobrol ambek sampean pertama kali sampean loh, dia itu teko ngene-ngene. Terus marono extended play ku ngene lho. Tahu banyak iki. Aku perlu gali. Terus mau sampean kan selalu aku kepengin terus belajar berdarah musik. Untuk bahkan aku dhewe iku terinfluence ambek sampean ketika sampean ngomong aku kepengin terus mendengarkan musik-musik gospel. Perbendaharaan musikku kudu lebih luas maneh. Loh, hari ini aku sampai hari ini aku mendengarkan musik-musik baru karena
Iya ya, memang Cak Bobel kok ngono aku ya pingin lho koyo ngono. Iku sih Cak peminjak. Makanya Evan Mungkin ya, iya, akhirnya Evan dengan nggawa apa ya, nggawa mimpine dhewe untuk iso aku nang ngene kene gitu. Apa nang ngene dilarang duduk iki aku jadi jurnalis musik ya. mungkin. Dan karena sampean ya menerima dengan welcome, ya sangkene ae kok Yo, belajar. ah. Karena lek nang ngene Iya. kene kan kon iso belajar gitu. Pas tanpa Bebas tanpa tekanan, tanpa batasan. Iya. Iya, mungkin ya. Karena lek seumpama melu sebuah perusahaan sing ya kan ono Dibatasi pasti. Iya. Iya. Ya aslinya nek dilarang dulu ya ono. Aku Heeh. kan ikine. Berarti. Iya. Iya. Tapi kan mesti gak koyo sing seperusahaan sing Sefrekuensi ya. iya, Frekuensi. enggak. Iku frekuensine sama, ngerasa nyaman, maju juga, akhirnya iso iki ngono lho, iso dadi wadahku untuk berkreativitas. Mungkin Explore ku iso lebih iya, ngono lho. mungkin ya, mungkin. Iku sih. Mungkin juga koyo iki.